legine gula mlaku-mlaku esok neng desoku nglewati kebun-kebun tebu sing panene isih nunggu tahun ngarep sasi pitu. ketemu Pak Lek bulet tani sing guyu-guyu mas yo panen mung cukup nggo tuku tempe tahu Biyen tebu iku tanduran utama. Dalan sepur tebu neng kidul omahku dadi seksi kahanan jaman iku. Pabrik gula purwo dadi neng Glodok. Pabrik gula Rejo Sari neng Gorang Gareng. Kuwi ngono ora mung pabrik gula, nanging uga pabrik dhuwit. Bungahhe calon maro tuwa duwe mantu pegawe pabrik gula ngluhihi bungahe wong jaman saiki sing duwe mantu polisi utawa pegawai negeri. Aku ya kelingan jaman cilikanku mbiyen yen wayahe buka giling wong sak kabupaten tumplek blak neng sakiwa tengene pabrik gula. Aku numpak jaran puter, tuku aroma manis bungkus tahu petis. Buka giling dadi donga lan pratanda. Donga supaya asil gula bisa nguripi. Pratanda yen gula isih legi dadi pangarep-ngarep. Nanging saiki pabrik gula akeh sing tutup. Colo Madu sing atusan taun gagah prakosa saiki mung dadi museum panggon foto poto utawa disewa kanggo mantu Gula-gula teka saka Thailand lan Cina, legine palsu putehe kaya cat Pabrik gula purwa dadi pabrik gula Rejo Sari isih kuat ngadek sanajan menggeh-menggeh lan kemringet mugi legine gula bisa tetep dirasakne kabeh wong sak kutha praja matur